warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu nastanginu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashadu ala ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'da. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi ana khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika ayatin liqaumi yatafakkarun. Shadaqallahul azim al ayat. Nuwun kula nuwun tumanduk katur wonten pangarsanipun sanggyang ing para sepuh haji sepuh kang wus gambuh saliring kawruh ingkang wus pono ing pamawas keplasing pitutur luhur dahat pinundhi tuhu kinabekten. Tumanduk katur wonten pangarsanipun sanggyang ing para parayagung pangarsaning negari mandhapipun dumateng satriya tama ingkang satuhu bagya mulya minangka dados pepandham pepandhoming para kawula dasih sinuyudan ing asami. Tumanduk katur wonten pangarsanipun sanggyang ing para alim ulama hadratil kiram rama kiai para ustad ustadzah santriwan santriwati ibu aja bapak haji ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi robbi mongko dados panuntun kiblating manembah para kawula dasih ingkang tansah dipun takdimaken. Tumanduk katur dumateng kadang merdo taruna trah baraya wirawiyata baraya wiratamtama para purna karya lebet praja maligi mudha-mudhi sinuman karang taruna wonten ing dukuh karang uluh RT 06 RW 09 Desa Gempolan Kecamatan Kerja Kabupaten Karanganyar kadang pramulati sugeng wis mau pahargyan kula banggaaken kula sutresnani tan kantun dumateng para kadang-kadang seniman seniwati paguyuban campur sari bang-bang wetan jangkep son gandem arep ugi video syuting live streaming ingkang tansah sengkut bikut gumregut yenya marsudi murih subur ngrembakanipun budaya Jawi pranyata endahe di fenia di luhung maliginipun seni campur sari ugi kinurmatan panjenengan bapa Sunarno Ibu Mulyani sakwarga ingkang mangku karya sarimbit bapa Besan bapa Sukirno Ibu Sariem pidalem saking dawungan RT 02 RW 07 Gayam Dumpo ugi taksih wewengkon Bumi Intan Pari Karanganyar tentrem ingkang tansah kula hormati mugi kaleksanane sedya wit saking purwa madya wasana ngenya mangku karya tansah pikantuk sih nugroho saking sanipun Gusti Maha Kawasa lulus arah harjo nir ing sami kala amin. Amin pasang bali mantabi tinebena tulak manut dumawaing tawang tuwang linepatno badan kula saking sesikuwin bebenturipun Gusti dan moli langkung serkawula namung kapiter dan sinaraya jejeri mungko pambyawara lumadining titi laksana upacara wisudan japanging sang pinahargya temanten kekalih. Saderengipun matur kathah nyuwun pangapunten ingkang saagengipun anggen kawula. Deksura kumawantun cuman prokong ngadeg jejer saliroro wonten ngasanipun
sagung para tamu kakwah putri sepuh pini sepuh ingkang dahat kinurmatan. Mugi kapareng anggempil kamardikan saltawis Jogja. Miwah sageta jumbo kalian kuncaraning bongseng Nusantara. Linambaran agung ing panca sila ngembane ka prasetya panca lan karsa. Miwah bineka tunggal ika saltawis. Duh sagung para tamu sadarun sumangga. Saltawis kula dherekaken maneng Pudyastawa Pudyastuti unjuk tasakur limpahan rahmat barokah ingkang kaparingaken saking Allah Subhanahu wa taala dumateng kula panjenengan jaya kapanggihaken. Wonten wisma pahargyan kebaik kawulujengan amin ya robbal alamin. Shalawat lan salam mugi tansah kacurahaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engga kula panjenengan jaya tartamtu badhe ngajeng-ajeng syafaat lan pitulunganipun benjang yaumul akhir amin Allahumma amin. Tumuntun badhe maspaosaken rantaman pratelan upacara angka sepisan pambuka. Angka kalih boyong calon temanten kakung miwah temanten putri kalajengaken upacara pasrah tuwin panampi. Sasampunipun paripurna kapratitisaken sari-sari ning pawiwahan anenggih upacara adat Windiwindana sapangging sang pinahargya sangat mojo calon pengantin kalih ngajengaken kerubyungan pinasren jangkep ugi mapak pisan ugi titilaksana lepas bujang. Sasampunipun tuntas upacara lepas bujang kalajengaken sungkem pangabekten miwah pambagyo arjo foto pakurmatan ugi foto keluarga kapratitisaken ibu juru pangrenggo busana ibu juru rias tumunten ingkang pungkasan paripurna wontene para paraga ingkang samya badhe nawung krida lumadining titi laksana pujangga dhaup badhe katindakaken kinurmatan Eyang Sastrawiyana ingkang nyamektakaken ubo rampe Bapak Narto ingkang ngasta kembar mayang Mas Budi sekalian Mas Nurman ingkang boyong manten putri miwah manten kakung kinormatane yang putri Ibu Sukinem ingkang mapak besan panjenenganipun Bapak Parno sekalian Mas Nur Pardi ingkang lolos duwung Pak Mitra Karmo ingkang ngaturaken pambagyo arjo ambalan panjenengan kinurmatan Bapak Suhardi Bapak Songsong Agung Desa Gempolan jumenengipun kaapit Mas Parmin sekalian Mas Mulyati pasrah saking pangumbyong risangat mojo temanten kakung miwah Bapak Bisan badhe kababar kinurmatan Bapak Diyatmo kaapit Bapak Narto miwah Bapak Kito panampi pasrah kinurmatan Bapak Sumaryono Kadus Gempolan jumenengipun jinajaran Bapak Pardi miwah Bapak Larno lepas bujang badhe kapratitisaken ketuanipun nuninggih kinurmatan Mas Marno mugi kepareng para paraga ing samya badhe naung krida sinerat rantaman pratelan upacara mugiya kepareng samapta ing gati sawega ing diri murih rahayuning lampah widataning karya dene ibu juru rias panjenenganipun Ibu Jumini saking seni dekorasi rias manten saking Dukuh Wungurja Maja Doyong Kedawung Sragen duh sagung para tamu kakwah putri satuluring budi sesepuh pini sepuh ingkang dhat kinurmatan sumangga panjenengan jaya kula dherekaken nggih pinarak lenggah kanthi suka merdikaning penggalih sinambihang rantu laksitaning tata upacara ingkang sampun kula wasaken mbok bilih boten wonten ewah-ewahan matur nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Datain kang sepisan angka loro salat manembah mring Gusti kagung para tamu kagung wah putri sesepuh pinepuh ingkang dhat kinurmatan anggen kawula sampun kepareng lon-loni lampah mas pasaken rantim rataman pratelan upacara ing mbok bilih mboten wonten ewah-ewahan tumunten gemeni wekdal monggo pahargyan panasajan wisudan jabanging sang pinaharja calon pengantin kalih binuka kanthi wasan basmalah nyuwun ridhanipun Allah Subhanahu wa taala mugi kula panjenengan sedaya tansah benerkahan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saestu mugi berkahipun Allah rahmatipun tansah dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sagung para tamu ingkang tansah kula hormati. Titilaksana ingkang angka kalih sumangga unjuk atur dumateng Ibu Juru Pangrenggo Busana Ketawang Puspowarno miring lampah titilaksana mijil swaning pinarja calon pengantin putri. Narung suarane pradonga hangarangin kababar saking para kadang-kadang seniman seniwati campur sari bang-bang wetang hambabar Ketawang Puspowarno ana bendo arung ambar saking pante tepas wangi pante ateges papat wangi wus angaran ing kono mongko papaning
calon sehat mojo pengantin putri kusumane ngayu retnaning Roro Sri Sunarni. Mulas madono angati sariro kapratitisaken ibu juru pangrenggo busono dasar manudya dadi kembanging desa Karanguluh kathah para jejaka Joko tuwa Joko setengah tuwa Joko nom ingkang samya kayuyun dumateng sulistyaning warni kusumane ngayu Roro Sri Sunarni namung sedaya mboten kasedhu ndadosaken renaning penggalih kusumane ngayu Roro Sri Sunarni bejo-bejanipun Mas Bagus Wahyu Pebrianto putra jalu saking kinurmatan Bapak Sukirno Ibu Sariem pidalem wonten ing dawuhan gayam dumpo karanganyar ingkang Gusti nampi panglamaripun duk rikalanipun semanten ing ari kalenggahan kepareng wini sudo not catatane upacara adat winti wintono nalika semono sang dewi genyo mulas madono ngadi sariro wis paripurna tumunten mijil saking panti tepas wangi marak sowan madyaning wisma paharjan anglenggahi dampar kencana kursi rinenggo hanggah anggana raras aing rantu laksitaning tata upacara ing kepareng badhe tumaparmu tumunten unjuk atur dumateng panjenengan kehormatan Mbah Putri Mbah Sukinem Nyai Dukun Manten ingkang kepareng badhe amboyong. Dhe sangat mojo calon pengantin kakung saking wisma palereman. Sumangga kula dherekaken niat saking sasana palenggahan ambedol kembar mayang kekalih ingkang badhe kaasta Mas Budi sekalian Mas Nurman. Monggo wedataning lampah kasembadaning sedya. Mugia daya daya kapratitisaken. Tumunten Mas Budi sekalian Mas Nurman ingkang asta kembar mayang handherekaken Eyang Putri kinurmatan Ibu Sukinem lumaksana lumampah tumujing sasana wis mopalermaning calon jat mojo penganten kakung Ibu Sukinem genya lumaksana lengkeh lengkeh ler pindo singa lupa meriak gajah uling asti ninggalih genya lumaksana semuma gito gito awit gatine kang titi laksana upacara adat windi windono jabanging sang pinarjya daya daya enggal kapratitisaken ing mangke ing mbilih sampun kepareng genya lumampah sampun kepareng prapteng wisma palereman mugi gadaya-daya mertitisaken andherekaken dari sang atmojo pinarjo calon pengantin kakung mugi kalarapno lumebet majaning wisma pahargyan tumunten badhe netepi upacara pasrah tuwin panampi tanggaping sasmita para kadang wira pradangga daya sinuwuk ketawang puspa warna puspa warna suwuk anyarengi dulur kula lanang masugi juragan garu saking kadipeso ler pabrik kerja rawuh
kecaken Dimas. Nek tak bagek kayak ngene perkara engko ra uman nyanyi gak masalah. Nggih. Ladrang Wirujeng umiring lampah lumebetipun pinaharya sangat ngojo calon mantan kaku. Wes kepareng lumampah nut sajuru-juru tataning lampah nalika semana wis andung kaprapteng unggahan ing tinuju wis lumebet majan ing wisma pahargyan mirsang atmaja calon pengantin kakung anak Mas Bagus Wahyu Febrianto ing mangke saderengipun tepi upacara adat windi-windana japanggih kepareng badhe tapi upacara pasrah tuwin panampi kanthi mengaten mangke mugi genya lumampah kendel wonten sangajenge gapura winangun tumandu para kajeng wira pradangga campur sari bang-bang wetan mugi ginelak sinuwuk lampahe kang langen ladrang wilujeng. Mas Wahyu radi mandap niki malih sekedhik. Sekedhik malih, mungkin ndak dadak ngerem nganggo handrem. Sampun, pun, pun. Nggih, mbah nuwun Mas Wahyu. Dus agung para tamu, kakwah putri, calon satmojo temanten kakung Mas Wahyu Febrianto badhe netepi upacara pasrah. Ingkang badhe kababar kinurmatan panjenengan Bapak Giatmo jinajaran Mas Marto, Mas Gito. Ingkang nampi upacara pasrah kinurmatan Bapak Sumaryono Kadus Gempolan jinajaran Mas Marti miwah Mas Larno widataning lampah wekdal sak cekapipun katur sumangga sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyadhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Wa min ayatihi khalaqa anfusakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Panjenenganipun para pinisepuh, para sepuh ingkang tuhu kinakbergen, panjenenganipun para tamu kakung sekalian ibu ingkang tuhu kinurmatan, panjenenganipun kadang-kadang mudhoto romaruna ingkang kawula hormati minggahipun dumateng panjenenganipun Bapak Sunaryo pinangka silih sarira saking panjenenganipun Ibu Bapak Sunarno Ibu Mulyani ingkang tuhu kawula hormati. Saderengipun kawula matur langkung rumiyin, monggo kawula dherekaken ngunjukaken raos puji miwah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit wonten ing kalenggahan siang menika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalem wiwaha ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Sunarno miwah Ibu Mulyani. Dene salajengipun kawula nyuwun idi balilah gempil kamardikan panjenengan sami para tamu kakung miwah putri kawula kumawula ngadhegjer wonten ing sangat jenging panjenengan dene panjenengan nembe imbal wacana miyah wawan sabdo awit
boten ngirangi trap silo kaulo aurat jejiban keparang matur pinongko surih sarilo saking penjenenganipun Bopo Sukirno mewah Ibu Sariem tepih saking daungan RT kalih RW pitu kalebet kelurahan Gayam Dompo Kecamatan Karanganyar Kabupaten Karanganyar keparang matur dumateng panjenenganipun Bopo Sunarno miwah Ibu Mulyani. Panjenenganipun Bopo Sunaryo pinongko silih sarira saking panjenenganipun Bopo Sunarno ing mriki panjenenganipun Bopo Sukirno ngaturaken salam taklim salam kawilujengan dumateng panjenengan mewah keluarga minggahipun dumateng para tamu lan warga masyarakat wonten ing dukuh Karang Uluh RT 6 RW 9 kalebet Desa Gembolan Kecamatan Kerjo Kabupaten Karanganyar kanthi linambaran atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene salajengipun nggih menika nuhoni dawuh panjenenganipun Bapa Sunarno miwah Ibu Mulyani bilih wonten ing kalenggahan siang menika putra pinanganten sekalian badhe kawiwaha pramila kawula nyuwunaken pinanganten kakung ingkang sesilih Bagus Wahyu Febrianto putra jalu saking pembengkanipun Bapa Sukirno miwah Ibu Sariem badhe kawiwaha wonten ing dalem wiwahan wonten ing siang menika pramila putra kakung utawi putra penganten ingkang sampun kabusanan jangkep menika kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Sunaryo kanthi linambaran atur bismillahirrahmanirrahim putra pinanganten kakung kawula aturaken dene salajengipun sowan kawula ginarupyuk sanak sedherek tangga tepalih saking dusun Daungan RT kalih RW 7 Kelurahan Gayam Dompo Kecamatan Karanganyar mestinipun kathah kekirangan miwah kalepatan ingkang dadosaken bot repotipun Bapa Sunarno miwah keluarga saha warga masyarakat wonten ing dukuh Karang Uluh mriki wiwit kala wau dalu ngantos siang menika kawula nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun boten sanes kejawi sedaya kala wau nderek memuji dumateng pinanganten sekalian anggenipun badhe gebyur wonten ing maeman wonten ing masyarakat menika sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene salajengipun mbok menawi pawiwahan wonten ing siang menika sampun paripurna kawula sak rombongan badhe nyuwun pamit saking dalam wawiwahan Karang Uluh Desa Gempolan tumuju dumateng Daungan Kelurahan Gayam Dompo pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala saged tatas titis boten wonten alangan setunggal menopo ngantos wonten ing dugi dalem. Danipun para pinisepuh para sepuh ingkang kawula hormati panjenenganipun para tamu kakung mewah putri ingkang kawula hormati panyuwunipun Bapa Sukirno mewah Ibu Sariem benjang-injang kirang langkung jam setunggal siang Bapa Sunarno miwah Ibu Mulyani keparenga nyuwunaken pinanganten sekalian
ingkang binjang-injang kirang langkung jam setunggal menika badhe kasekseaken kasuwunaken donga pamuji warga masyarakat wonten ing dukuh Dawungan RT kalih RW 7 Kelurahan Gayam Dompo. Dene atur kula ingkang wekasan kawula pribadi ingkang ngaturaken pasrah pinongko sulih sariro saking panjenenganipun Bapak Sukirno miwah Ibu Sariem mestinipun kathah kekirangan miwah kalepatan kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene atur kula ingkang wekasan kula tutup kanthi doa dumateng pinanganten sekalian. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siaga katampi kinurmatan panjenengan Bapak Sumaryono Kadis Sasono Pandaya Rengga sampun kasamaptaken sak cekawipun katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Kunjuk dumateng para pini sepuh sesepuh satu ingkang kinabekten sagung para tamu kakung semua putri ingkang winantu ing bagya mulya langkung-langkung dumateng Bapak Sugiatmo minangka talangatur saking Bapak Sukirno Ibu Sariem ingkang tansah kula hormati lan ugi kadang werda muda taruna LPP Dukuh Karanguluh ingkang tansah kula hormati lan ugi kula banggaaken. Monggo saderenge kula matur kathah sesarengan kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji delasan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Inggih awit peparing nikmat taufik hidayah sarta inayahipun kula panjenengan sami siang punika tasih saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapak Sunarno Ibu Mulyani kanthi kawontenan sehat mboten wonten alangan sakwiji punapa-punapa. Salam ugi tak salam selawat tansah kita kitunanken dumateng Nabi junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tunggu-tunggu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Para bapak, para ibu, tamu undangan kang tansah kula hormati. Ing mriki kula minangka sulih hatur saking Bapak Sunarno Ibu Mulyani kadhawuhan hanampi pasrahipun Bapak Sugiatmo minangka talangipun atur saking Bapak Sukirno Ibu Sariem. Ingkang sepindah kula tampi menggah salam soho taklimipun Bapak Sugiatmo ingkang linembaran donga pamuji rahayu kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim samangke badhe kula haturaken dumateng Bapak Sunarno Ibu Mulyani ingkang salajengipun panjenengan sampun hamasrahaken temanten kakung Bagus Wahyu Febrianto putra saking Bapak Sukirno Ibu Sariem pidalem won saking Dawungan Gayam Dompo Kabupaten Karanganyar ugi kula tampi kanthi bingaing manah lan ugi sedaya ubo rampe ingkang sampun panjenengan parengaken ugi kula tampi kanthi bingaing manah mugi sedaya saged dadosna rumaketing tali silaturahmi antawisipun keluarga wonten ing Dukuh Karanguluh kalian keluarga wonten ing Dukuh Dawungan Gayam Dompo Kabupaten Karanganyar.
namung Bapak Sunarno Ibu Mulyani ngaturaken agunging panuwun ingkang tampa pepindhan sedaya peparing saking panjenengan Bapak Sukirno Ibu Sariem sak keluarga. Para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang tansah kula hormati, bilih sak sampunipun pahargyan samangke sampun paripurna Bapak Sukirno saha Ibu Sariem badhe nyuwun pamit lengser saking pahargyan mriki. Kula minangka silihatur saking Bapak Sunarno Ibu Mulyani nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi kondurnipun Bapak Sukirno saha Ibu Sariem sak rombongan mboten wonten alangan sakwiji punapa-punapa. Dumugi griya sowang-sowang. Dening benjang temanten sarimbit kekalih badhe dipun unduh wonten dalem ipun Bapak Sukirno Ibu Sariem dawungan Gayam Dumpo Kabupaten Karanganyar benjang badhe kula sowanaken temanten sarimbit. Kula kinten cekap semanten atur kawula kathah kelintah kelentune atur kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun puput peputane ngatur wabillahi topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sami-sami warahmatullahi wabarakatuh. Jawat asto Bapak Sugiatmo sekalian Bapak Sumaryono. Dosa kung para tamu kakwah putri satu luring budi Bapak Sunarno Ibu Mulyani nyuwun gungan. Agenipun badhe ngijab panggihaken pinarjo sangat mojo calon pengantin kalih nut satataning upacara adat windi-windono badhe kapratitisaken Eyang Pujangga Dhawuh kinurmatan Eyang Sastra Wiyono Hengga Dipayana nyuwun tambahing donga lan pangestu. Umiring lampah titi laksana ketawang gendho gedhe kodhok ngorek atur saking Purkadang bang-bang wetan campur sari. Wis dumugi wahyane mangsa kala dumawaing kodrat ila-ila pepali ujaring para kina ingkang sampun cinandhing maruta jinempana ing angin duk rikalanipun semanten wonten titahing jawat ingkang asipat jalu lawan manut ya netepi susilaning akrami badhe netepi upacara adat widi-widono lumaksana tumujing sasana panti wisudatama. Bapak Sunarno Ibu Mulyani sumangga kepareng nyaketi papan upacara adat windi windono tanggaping sasmita yang pujangga dhawuh tumunten badhe mertitisaken upacara adat windi windono. Sarwi manta aji mantran sakti serupa mintanipun tumanduk Gusti Zat mohori nanggung igi Allah subhanahu wa ta'ala. Kusumane ngayurut naneng roro Sri Sunarni sinasmitan ngaturaken sembah kalbu dumateng ingkang garwa noto binatoro Mas Wahyu Febrianto miwah amiji ingkang ampeyan dalem awit bibar ngidak tigan antigo ndok sarat sarono bucal sukerto anggenipun ing bincang badhe lulumban madyane bebrayan agung anggenipun lurusan dang tedo pados rejeki rinten dalu kangge nyekapi kebetahan keluarga ngaler ngidul ngetan lan sak piturutipun kantuna rahayu wilujeng selamat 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 rahayu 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 saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi dipun paringi wahyu judu ingkang sejati dipun paringi wahyu katentreman ingkang sejati kinantenan wahyu kamulyan ingkang sejati sejatining kamulyan namung peparingipun Gusti
kanthi mekaten anggenipun nyuwun anggenipun ngudi namung dumateng Gusti Allah inggih Allah subhanahu wa taala dat ingkang Maha Agung amin ya robbal alamin. Paripurno kinormatan Eyang Sastro Yono Hongga Dipoyono nyomre titis agen upacara dadwindi windono jabangging sang minar dio temanten kalih mus paripurno tumunten badeng lenggai dampar kencono kursi rinenggo lumaksono katidene batoro laras moyo andum katresnan. Tumunten Ibu Juru Rias, Ibu Juru Pangrenggo Busono, Sasmito dumateng Bapak Sunarno Ibu Sri Mulyani, mratitisaken dumateng Winarjo sangat mojo temanten kalih dipun singkepi ngangge kain sindur. Sindur warninipun abang putih pralampito kurmat dateng labuaning asepuh Romo ingkeng ukir jiwa raga Ibu ingkeng ngandhut nawa candra dasari Sindur awarna gula klapa rekta seta abang putih jarwa dasaipun duwe isin yen mundur pangibadahanmu lan duwe isin yang mundur perekonomi mainmu saking tiang asepuh tinuntun margine ngreh toto susilo anuraga tanantawis danguwes dungkap prapteng kumyane keng tinuju aneng madyaning sasana dampar kencana kursi rinenggo badhe kalajengaken upacara adat windiwinana probyongan pinasren jangkep kadidene bobot timbang asok guna kaya dahar kembul sekul walimah mewah kunjuk sesarengan. Tisaken asok guna kaya monggo Bu Juru Rias guna kayane Garwanata Binathara Mas Wahyu Febrianto ngaparingaken dumateng garwa Prameswari kusumaning ayu renaning Roro Sri Sunarni anggenipun maringi guna kaya namung sekedhik ning ajeg mboten nama pelit lan medhit namung suka wewarah lan tuntunan dumateng garwa Prameswari sadeta demi nastiti setiti anggenipun kula wentah guna kayane garwa Nata Binathara anggenipun nampi dipun wadahi tilam lampus monggo Bapak Narno kemarin jumeneng sasampunipun dipun tampi winadan tilam lampus sinurang suketolo jono saking sengkolo wis aja ana
ngantuno rahayu, rahayu, rahayu wilujeng, selamat salaminipun enggal dipun paringi amanah, dipun paringi putra ingkang soleh, dipun paringi putra putri ingkang solehkah. Amin Allahumma amin. Tumunteng kaprati desaken Titi Laksono dahar kembul sekolah lima, dahar sekolah lima menika dados kewajibanipun garwa prameswari kedah tansah kecawis daharan kagem ingkang garwa rata binathara. Kaping sasmito sinuwuk lampai kang lengen saking wur kadang-kadang bang bang wetan campur sari. Bagio dumateng Mas Nganten kekali sageta dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah, harus selalu rukun ojo padudon senajan mung sak klimah. Nah niki ya sithik-sithik ulul-ulur sembur ingkang wigatos malih Mas Nganten panjenengan bincang gesang bebrayan wonten ing Bebrayan Agung niku mboten badhe mulus-lus nika. Saestu niku. Soale panjenengan badhe dipun uji lan dipun cobi kalian Gusti Allah. Ya coban ibadahipun nggih pacoban paring rejekinipun sedaya menika kedah dipun tampi kanthi ikhlas ing manah lan dipun siasati. Nek rejekine diuji disudo rada seret ya aja boros-boros terus ndak bangkrut. Ya nek rezekine rada seret disiasati. Biasane nek rezekine akeh entuk kaya akeh tuku iwak 2 kilo. Lah nek rezekine seret tuku iwak 2 kilo ya adol kebon to ya. Ya tuku iwak ngirit sak on. Cuwili sithik-sithik sunduki jiting. Kados gorendeng ngoten niku. Nggih. Sekedik para rawuh nika kalih guyon nggih kalih masukan teng Mas Nganten ngaten. Lah salajengipun pengumuman dumateng kinurmatan ketua Karang Taruna Mas Marno dipun koordinir anggenipun badhe ngaturaken nggih menika upacara lepas bujang. Lepas bujang saking sinoman menika nyuwun diiringi lelagon gelo ora kubur gunung gelo ayo gelo ayo nun bisane dereng mebet nggih mengkih mboten napa-napa nggih bar niku mengkih mapak pisan terus sungkeman dadi mboten keselanan mboten napa-napa nggih gelo senajan nggih. Monggo jumeneng Mas Nganten kekalih jumeneng dipun apit Bapak Narno Ibu Sri Moyan. Kukulei bot abote kepengen ketemu nanti yang ada
ati mong nuruti karepe ati patene ora tresno kok iya padha padha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gundeli protokol masa kini mas nah ngeten iki lah sampean wis nyambut gawe ra ketang nyanyi pisan nggih to ngoten lha nek ra ngono nyepaplem ae penak men nah ten lha nek gugur gunung paling ya aku nggih sendon kemawon para tamu gemene wekdal anggelak lumadining titi laksana anengge upacara mapak pisan mapak pisan ingkang badhe minangka duta sarya pamethuk kinurmatan Bapa Parno mewah Mas Nur Pardi menawi mboten klentu seratanipun ngaten monggo Bapa Parno ingkang kinurmatan mewah Mas Nur Pardi monggo kepareng miat saking sasana palenggahan lumaksana tumujing sasana wisma palmaning Bapa Pisan Sutresna kepareng badhe rawuh hangestreni anjenengi ngiras pantes badhe tampi sungkem pangabekten lat anu mawon dayoe teko ayo lancaran dayoe teko ayo lancaran apa ladrang sekarang Bapak Sunarno, Ibu Moyani mangga-mangga wis kemareng badhe mangayu bagya rawuhipun kadang pisan Sutresna
wilujeng rawuh Kang Mas Sukirno sekali Bu lan Mbak Yu. Semanten ugi kula Kang Mas monggo pinarak lenggah jajar kalian Kang putra temanten Kang Mas lan Mbak Yu. Inggih-inggih yayi. Boten kirang prayogi. Ya arep ngomong neh nek watuk ya nyela-nyela to, Dik. Ngombe sik ya. Monggo para rawuh ingkang sampun katuran dipun unjuk menawi ngombe nggih kalih lingguh sunae. Ngombe karo ngadeg gak entuk. Ger. Grambyangan pelok 6. Bang-bang wetan campur sari. Elok limo ya kena, enam ya kena, podo. Romo ibu nyata luhureng putih kangen uker jiwa raga niro tansah angesti brehayuning putra lulus kang ginayo sadaya ribet rubeto linambaran budi pakar di utami ayu ayu opi namba upacara sungkem pangabekten badhe kamratitisaken ingkeng anglolos duwung kinurmatan Bapa Mitra Karma sumangga lenggahipun wonten pundi Rama kepareng lolos duwung. Katampen ketawang Ibu Pertiwi umiring lampah titi laksono. Nimas garwaku sing tak domo-domo Sunarni pupung dina kang becik swasana kang mirunggan yayi ayo ngaturake sungkem marang Rama ibu kakarone Nimas kasihan kang Mas Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Kula pun pebrianto ngaturaken sungkem pangabektos. Nyuwun pangapunten sedaya lepat lan desa kula mewah. Nyuwun tambahing donga lan pangestu Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Semanten ugi kula Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Kados pangandikanipun Kang Mas Pebrianto. Kula mboten saged ngambali matur Ibu Rama. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Anakku nggir Pebrianto kowe ra tak anggap anak mantu nggir. Kowe ora ndek salah ora ndek luput. Benu sungkem marang ingsun tak tampa nggir.
gawe gedhe ning atiku pengestuku banyu milih tampan nono go kowe nini Sunarni semono go aku ngger aku ibumu kaya pengantikane ramamu aku yo ora usah baleni kondo aku ra iso yo mung lengku yo ngger sing rukun anggon bebrayan salawase yo ngger aja mantun lan aja lali pamenembahmu marang Gusti yo ngger mergo sembah tauhidmu marang Allah subhanahu wa ta'ala dadi margane kamoyan donya dilahan kaki niku kasinggihan romo ugi Kanjeng Ibu kasinggihan Kanjeng Ibu ngestaken dawuh nalika semono ngenya ngaturaken sungkem pangabekten dumateng Rama Bapa Sunarno miwah bumayane wis paripurna wonten kalajengaken ngaras padha sumungkem tumungkul Nyayah Meri Kelly ing bantal wadanane solah slagane sedaya pangandikan ingkang katur dumateng ingkang Rama Bapa Sukirna Ibu Sariem sampun datan nalingsir datan ginggang datan benten panembah lan katresnanipun dumateng Bapa Sunarno Ibu Moyani tanggaping sasmito Ibu Juru Rias Pangrenggo Wisana daya badhe mretitisaken lenggahipun malih wonten sasana dampar kencana kursi rinengga namung panjenengan kinurmatan Bapa Mitra Karma kepareng ngagemaken wangsul keris wangkingan sipat kandel piandelipun pinarjo sangat mojo temanten kakung sampun dipun agemaken malih mangke saderengipun pinilenggah pinarjo temanten kali badhe dipun abadhekaken video syuting Mbok menawi dipun live streaming menika GMT Multimedia saking Ploso Rejo Desa Kutha Kecamatan Kerja Kabupaten Karanganyar. Ugi dereng mangi bagya saking para kadang-kadang seniman seniwati bang-bang wetan campur sari. Ugi son gandem arem gone tangga dhewe jemblenggur hayeng amin. Para kadang wira pradangga mugiya ginelak sinuwuh larasing ketawang Ibu Pertiwi nuwun matur nuwun. Yo
Amin ya Robbal. Amin. Niki ambak tembung budaya Jawa niki nggih termasuk doa. Doa ada yang membaca doa itu sunahnya harus ikut mengamini. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi sing diutang akeh ndang iso nyaur. Amin. Sing prawan wis rada telat ya ndang temu jodoh. Semono uga Joko ya ndang ketemu jodoh. Ning aja pegatan. Pegatan itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bacot to jarak. Bacot to. Wangger nang wong kulimu wis mlilik. Guyon. Petuk pisane Mbah RT gaul reng men to, Dik. Kasar men to. Nggih, kula niki mantan RT gaul Banyudono RT kalih welas Mojodoyong Kedawung Sraken masa kerja 16 tahun. Mbok bareng pun niku ya wis ora entuk apa-apa. Ning kula nggih kelas. alhamdulillah. Niki nggih tesih wonten medal mirunggan. Prayogine salam pambuka saking bang-bang wetan campursari mengkeh rampung salam pambuka Pambagiarjo terus foto keluarga paripurna terus nampani angklop rupamu tete kula niku jane ya wis tuwek elek niku ya nek sing tresna karo aku malah mesake kalih kula kula niku pun yatim piatu wis rante pak mbok golek pangan dhewe malah golekke anak putu alhamdulillah. Monggo Mas MC, salam pambuko, bang-bang wetan campursari, mengkeh terus Pambagiarjo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang ajengan dereng purun jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang sampun jawab salam kula dongaaken panjang yuswa. Murah rezeki. Keluarga harmonis, sehat walafiat, ngendikanipun Pak RT Gaul, mantan RT Gaul, sing dereng pikantuk jodoh, insya Allah kalau doang gak akan pikantuk jodoh. Ning ewadine enten sing dereng kurun jawab salam, nggih kalau doang gak akan enggal-enggal derek jawab salam. Amargi jawab salam niko hukumipun wajib kados donga. Nunjuk ngaturaken wilujeng siang, dumateng para pini sepuh, sesepuh adi sepuh ingkang pantes kawula bekteni. Ngaturaken wilujeng siang dumateng para tamu kakung miwa putri ingkang tansah kawula hormati. Wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalih kula sak kanca nun nggih seni kabudayan Jawi. Campursari jangkep bang-bang wetan. Anjeh siang kalenggahan makarya wonten dalempun tiyang sepuh kula Bapak Sunarno Ibu Mulyani. Ingkang ngadhah ajat mentas pitulis putra pawestri Nuninje Roro Aru Sri Sunarni Daup kalian Bagus Wahyu Febrianto Putra Jalu Kinasi saking penjenengan Bapak Sukirno Ibu Sariem Wingking Tebih saking Dawungan RT Kali RW Pitu Gayam Dompo Karanganyar Kalebet Karanganyar Tentrap Wontini ijab kebilupun Pinanganten ke Kali Sampun Kelampaan Rikolo Dinten Minggu Kali Likur Desember Warso Kali Hewu Songolas Tabuh Pitu Injang wonten ing Karang Uluh RT 6 RW 9 Gembolan Kerja Karang Anyar Tentram. Wonten ing siang kalenggahan seni kabudayan Jawi campur sari jangkep bang-bang wetan. Nganti tiga swarawati kondang kaluka telatah karesidenan Surakarta Adingerat lumeberipun Karang Anyar Sragen Wonogiri Sukoharjo Boyolali ugi Klaten tan kantun kadang-kadang wonten ing telatah Gayer Purwodadi. Kula tepangkan tunggal mboko sawiji urut tengen piyambak ses cecek mijir saking tlatah Klaten bersinar ngadek cek iya elok lu sandale kok ganti lah bencongnya sandale sak-sak ya mas oh bencong toh ha mas oh nek awan cecek nek bengi sik menake susu ya Allah ya Robi iki katresnani kula nggih ngeten iki pak nyuwun pangapunten pripun mas iki senengane yo ngene iki sedotane awet
sedutane awet. Heeh. Lajeng tanggo kalih diayu ratri kamujing saking tlatah Polokarto Sukoharjo makmur kadang kinasih nggih. Tan kantun ingkang kakang tiga, Mbak Ayu Asih Kang Mujih saking tlatah Matesih Karanganyar. Nggih. Ngadeg, iya. Tan kantun kula piyambak nderek Tepang mbok pilih nika kelurahan sampun Tepang. Kula Bagus Gunawan Wibisana alias Pak Diti Plo MA. Ateges mrongos ajek. Nggih, gubuk kula wonten Dukuh Kaling Tasik Madu, sakilenipun Sandakara, sakilenipun Pasar Nglanu ugi sakilenipun kawasan Dangkrong. Nggih, ateges kula nggih, KTA tidak tetap wonten Dangkrong, Pak. Jualan suara. Anje sagung para tamu sekecakno anggenipun lelenggan kanthi mardu-mardi kanthi penggalih sinambi mirsani ugi midhangetaken godhake kadang-kadang seni budaya Jawi campur sari jangkep bang-bang wetan panglipur kula sawetara kagem sedaya para tamu nuwun. Oh,
Nurji saku para tamu tembang tresno nggih siang kalenggan mugi saged nuju prana penggale sedaya para tamu hawit pambuka saking kadang-kadang bang-bang witan campur sarinya jangkep Indonesia wonten wedal sawetaipun lajengaken adicara candhakipun kula aturaken kadang kula sepuh Bapak Pambiyawara Nuninji Bapak mantan RT Gaul Nuwun. Yeh matur nuwun. Mugi-mugi ora mantan narapidana. Jo nanti. Penting anggere urip ngati-ati nggih gitu, Kak. Tumindake insyaallah selamat donya, selamatake alam kubur. Lamat akhirat padha kali jeneng kula sing tuwek niku jeneng kula nom dhisik Triyono bareng pun dadi nganten niku jeneng kula ditambahi Triyuwono Tri menika telu Yuwono menika keselamatan sing kula ajab urip kula enten donya ya wirujeng selamat aja kena alangan apa-apa enten alam kubur gak disiksa enten ara akhirat mengkeh dikisap lulus munggah swarga amin Allahumma tergantung kelakuhane menika saking kula kadang-kadang sampun ngaturaken salam pambuka ateges wis nyicir gawean Mas gitu dasare ya gremes barang kene tumunten unjuk atur dumateng kinurmatan panjenengan Bapak Suhardi Songsong Agung Desa Gempolan Bapak Sunarno Ibu Mulyani badhe ngambali ngaturaken pambagyo arjo boten kasedhu kadumugen boten saged kawiyos kawijil namung kandhek madyaning jonggo rama kanthi mekaten nyuwun sanjata pitulungan mugiya kepareng ngaturaken raos pangraos ingkang dereng kawiyos ngiras pantes ngaturaken tolong ing wigatos nyeras pantes ngaturaken pambagyarjo ambalan jumenengipun Bapak Lurah mangke jinajaran kinurmatan Bapak Parmin miwah Bapak Mulyadi widataning lampah kasembadaning sedya yen cinandra saking Mandrawa Bapak Lurah anggenipun lumampah kadidene satriya mijil saking mentaram para kadang monggo ingkang jajari kinurmatan Bapak Parmin mewah Bapak Mulyadi jumenengipun Bapak Lurah anggenipun badhe medhar sabda pangandika pambagya jambalan saking Kamangku Gati sakcekapipun katur kinurmatan Bapak Lurah sumangga sumangga lin inggih matur nuwun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du dumateng para pepundhen para sesepuh bini sepuh engkang tansah tuhu kinabekten dumateng sagung para tamu engkang tansah kinormatan dumateng para pangombyong temanten engkang mijil saking daungan RT kalih RW pitu Gayam Dumpo Karanganyar ingkang tansah tuhu kinabekten
Madu mateng Bapak Wito sugeng rawuh ingkang tansah kawula hormati. Lan dumateng sedaya para rawuh ingkang tansah kawula bekteni kalan kawula pundi-pundi sedaya pitutur luhuripun pandonganipun pengestunipun murih samudayane sae. Saderengipun semoga sesarengan munculaken raos puji dalasan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ambok bilih kula lan panjenengan sami tasih saged silaturahmi makempal manunggal. Ngestreni punapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Sunaryo Sunarno dalasan Ibu Mulyani saking Karanguluh mriki kanthi pikantuk mapinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, mliginipun nikmat iman saha nikmat Islam. Salajengipun selawat saha salam monggo tansah unjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah pikantuk pinayungan pertolongan syafaat-syafaatipun wonten ing donya dumugi wonten ing yaumul akhirah. Allahumma amin. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih kula kumawantun sumantaka wonten ngarsa panjenengan sami nuninggih nuhoni lan maestuti dawuhipun Bapak Sunarno sakutrah warga kinen ngaturaken punapa ingkang dados batining prastawa wonten kalanggahan siang punika. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, ingkang sepisan dalasan Ibu tansah ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi martu martikanipun penggalih. Salajengipun Bapak Sunarno tansah ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya para rawuh sagung para rawuh kakung semawana putri ingkang wonten kalenggahan siang punika tasih saged ngestreni punapa ingkang dados pamundhutipun. Salajengipun lumantar kula Bapak Sunarno dalasan sagutra keluarga maringi nyukani pangertosan ampuk bilih pahargyan utawi karpatan wonten ing siang punika Bapak Sunarno dalasan Ibu sagutra keluarga nuninggih badhe ami mbawa suta putra putrinipun ingkang asesilih Roro Sri Sunarni putri siwinipun Bapak Sunarno dalasan Ibu Mulyani saking Karanguluh RT 6 RW 9 Desa Ngempolan Kecamatan Kerjo Kabupaten Karanganyar daup kalian Bagus Wahyu Febrianto putra Tanoyo saking Bapak Sukirno Ibu Saryem ingkang mijil tebih saking dawungan RT 2 RW 7 Gayam Dumpu Kabupaten Karanganyar ingkang ijab kabul sampun kalampahan kala wau enjang kirang langkung tabuh 8 pramila menika sagung para tamu ingkang kinurmatan Bapak Sunarno ingkang sepisan
tansah nyuwun donga pangestunipun dumateng manten kekalih. Mugi-mugi temanten kekalih sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Saged dados jodho ingkang sejati ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lan sak mangke anggadhahi putra ingkang soleh ugi soleha. Allahumma amin. Lan salajengipun boten kalam kata lumpen Bapak Sunarno sagotra keluarga tansah nyuwun donga pangestunipun. Mugi-mugi keluarga angsalipun kagungan hajat tansah manggih rahayu wilujeng lir ing sambikala. Lan angsalipun pados rejeki tansah pinaringan lancar samudayanipun. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, saklajengipun samangke sampun wonten unjukan saha dhaharan wonten ngarsa panjenengan sami. Pramila menika katuran ngrahapi sak keparengipun. Lan habuk bilih angsalipun nyugoto panjenengan boten meranani wonten ing penggalih lan kirang punapa kemawon Bapak Sunarno tansah nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, kula bali malih habuk bilih Bapak Sunarno sakutra keluarga tansah ngaturaken agunging panuwun matur nuwun kanthi sanget dumateng sedaya para rawuh liginipun dumateng tangga tepalih warga masyarakat Karanguluh dusun Gempolan mriki lan ugi dumateng muda taruna ingkang tansah paring pambantu punapa kemawon babakan bot repotipun lan samudayanipun murih pahargian wonten ing kalenggan siang punika pikantuk kelancaran lan rancak. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, ambek bilih samangke pahargian wonten kalenggan siang punika sampun paripurna. Ambek bilih badhe kundur Bapak Sunarno tansah ngaturaken sugeng kundur. Mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng dumugi pidhalemipun sowang-sowang. Lan ugi saumpami badhe lelenggahan wonten mriki kasumanggaaken amargi nggih alhamdulillah pikantuk rejeki ni jawah dadosipun boten sah kesesok kondur wonten hiburanipun saking rencang-rencang Mas Tim Blue CS nggih. Lan boten kata lumpen mbak pilih badhe dulan-dulan wonten mriki kasumanggaaken sak menika niki enten nginggilipun waduk gondang niku pimpinane Mas Dudek wonten bangun tempat selfie. Lah sumangga niki para sedulur-sedulur pangombyong ingkang badhe mirsani kasumanggaaken sae Ibu Pak pemandanganipun. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, ambek bilih mekaten lan cekap semanten ingkang saged kawula aturaken. Ambek bilih wonten klentak-klentune ngatur kula tansah nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Terima kasih.
aduk ruruh hangarah prono sabdo pangandika saking panjenengan Bapa Lurah Suhardi Songsong Agung Desa Gempolan minangka rambatane atur saking Kang Mangkugati Bapa Sunarno Ibu Mulyani sak kulawarga sampun paripurna. Dhus agung para tamu kakuwah putri satuhuling budi pahargyan dereng paripurna. Awit pambyawara dereng pikantuk sasmita lan dawuh mbibaraken saking pangarsaning pahargyan. Kanthi mekaten nyebar godhong kawis, nyebar godhong koro. Sabar sauntawis, sabar sauntara. Innallaha ma'asabirin. Gusti Allah menika remen sanget dumateng umat lan kawulanipun ingkang tansah ikhlas lan sabar anggenipun nampi sedaya peparingipun Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi menapa kemawon. Ya bunga, ya susah menika tinampi kanthi ikhlas sing manah. Gusti Allah badhe nambah kanikmatanipun kala wau. Tumunten titi laksana upacara poto pakurmatan. Pakurmatan ingkang angka sepisan tumanduk katur dumateng Bapak Kepala Desa Gempolan sekalian Ibu mugia hanjang kepi anggenipun paring donga lan pangestu lumantar poto sinarengan Sri Atmaja temanten kalih. Monggo Rama kula dhereken sekalian Ibu. Mangke lajeng kasundul nggih menika Bapak Bayan sekalian Ibu. Ugi kasundul Bapak Joko Jogobaya sekalian Ibu. Ugi kasundul Bapak Pardi sekalian Ibu. Ugi kasundul Bapak RT sekalian Ibu wonten ing Karanguluh. Sasampunipun menika kasiget lajeng pakurmatan dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, sepuh pini sepuh pangombyong Bapa Besan Sutresna Risang Atmaja Pinaharja temanten kakuk. Maliginipun mangke badhe dipurpurwakani kinurmatan Bapa Sugiyatmo sekalian Ibu. Mbok bilih mboten klentu wau seratanipun. Mangke lajeng dipun lajengaken dumateng Bapak Karto Dukuh alias Mas Eko. Ugi Bapak Kadir sekalian, Bapak Patmo sekalian, Bapak Dito sekalian, Bapak Atmo Simun sekalian, Ibu Wagiem sekalian, Ibu Darso sekalian, Bapak Sugi sekalian, Bapak Sungkono sekalian, Bapak Suyatno, Ibu Sunarti, ugi Bapak Warno sekalian, Bapak Eko sekalian, Bapak Wagyo sekalian, ugi Mas Nur Yanto sekalian, ugi Mas Nur Cahyanto sekalian, ugi Mas Bayu Susanto sekalian, Tan Kantun Bapak Sulio sekalian, Bapak Sulimin sekalian, Bapak Jimin sekalian, Bapak Widodo sekalian. Menika saking keluarga agung pangombyong Bapa Besan Sutresna Risang Atmaja Pinaharja temanten kakung. Lah mangke sasampunipun tuntas mugi paring dawuh dhateng kula badhe dipun lajengaken keluarga ingkang mangku karya. Nggih menika Bapak Sularno sekalian Ibu, Bapak Harjo sekalian, Bapak Sunardi sekalian, ugi Mbak Diatni, ugi Bapak Tarmin sekalian Ibu, Bapak Tarno sekalian Ibu, Bapak Mulyadi sekalian Ibu, Tan Kantun Eyang Sastro sekalian Ibu, Mbok bilih menika Bapak Sastro Wiono juru panggih, ugi Bapak Wardi sekalian, ugi Mas Nonot sekalian, ugi Mas Naryo sekalian, Mas Agung sekalian. Mekaten rantaman pratelan seratan nggih menika poto pangeston mugia nggih menika enggal dipun tindakaken kersanipun lancar rancak. Mangke jawahipun lajeng saring mangke pas bibaran. Salajengipun
caos panglipur saking bang-bang wetan campur sari menika gawehane Mas MC. Monggo Mas MC sak cekapipun kula aturaken wekdal. Nuwun nggih matur sepaduun kadang kula sepuh Bapak Pambyawara nggih mantan RT gaul. Nggih wedal sawetaipun kagem kadang-kadang seni kabudayan Jawi. Nuwun nggih campur sari jangkep bang-bang wetan. Wonten ing siang kalenggan makarya sinarengan audio sound system gandem marem gawe Jogja tonggo dhewe jujuk saja. Ugi kapedhet gambaripun lumantar GMT. Video syuting ugi live streaming siang kalenggan ugi tata rias dekorasi kondang kaloka wonten ing tlatah kerja nunjuk Lia rias dekorasi kamujih saking wates plosorjo kerja karang anyar tentrem wonten ing siang kalenggahan ugi nganti tiga swarawati urut kiwa piyambak nunjuk Mbak Ayu Asih mijih saking tlatah mate sih karang anyar aja sinarengan bang-bang wetan campur sari jangkep caos bang nipur dateng sedaya para tamu langkung-langkung luarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sunarmo Ibu Mulyani tan katon tamu agungipun yenika keluarga ageng saking Ndawungan Gayam Dombo Karanganyar sowanipun Mbak Ayu Asih. Wilujeng siang wong ayu pinanggih kalih timlo CS sak kanca campur sari jangkep bang-bang wetan aja sehat wong ayu waras mas oh waras heeh sehat ora waras ya padha wae oh ngono berarti aku ki ya sehat ya kudu waras ya alhamdulillah donganipun monggo ngaturaken salam kalujengan rawuhipun sedaya para tamu saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng pepanggian kali sak rencang bang-bang wetan ya mas. Campur sari jangkep. Campur sari jangkep. Dalam alamate pundi mas? Niko wonten mas Mbak Abah Menot. Kadipiro Sragen Asri. Delisen kadipiro Sragen ya Allah. Sisih ler sisih etan. Nggih nggih nggih. Heeh, kondang kaloka kok wong ayu. Penyanyine ya ora demen-demen lho, Mas. Heeh. Gawane jeng. Jeng cece. Cece. Heeh. Adil dari Kota Klaten, Klaten bersinar. Aduh banget ya, Mas. Iki rene-rene adoh-adoh nek ora ditanjake. Kemenan Mas MC. Dalam penyanyi potongan ngono kuwi sok-sok jeng. Jeng tau mau? Nggih, jeng. Rasa aja jengat ngarep. Nggih leres mriko, nggih. Nggih. Nandake penyanyi saking Klaten ya, Mas. Saking STSI. STSI Surakarta. Monggo ditanjakne. Tukang kendange bobok. Tukang kendang, nggih. Tukang kendange bobok. Heeh, dipun gantos kali. Cek, cece. Kendang. Ditanjakne. Golek pasaran, golek pasaran, jeng. Amplopku PN. Munggah iki ngono to. Kene ancek-ancek, ancek-ancek kene. Ancek-ancek ra popo, nggih. Nggih. Iki nanjake Pak RT gaul. Nah, alah lae, lae. Kandane. Cece. Ora kingko. Perkara suwe urusan keri. Jahitan urung garing kok. Kandane. Kangkang kaya ngono. Nggih. Heeh, dipenerke sik. Diwalek. Apa kae, Mas? Kajange. Waduh lae. Ya Allah. Hujan pertanda barokah. Barokah ya, Mas. Kagem keluarganipun panjenenganipun Bapak Sunarno dalah keluarga siang kalenggan barokah sanget. Nggih. Mertandani Jawae mboten terang-terang. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, mengke nek pun rampung terang, Pak. Nggih, nggih, Pak. Nanjakne jeng cece. Jeng cece, Piyai le. Piyai ayune kaya ngono. Wayu. Iya senengane tim lho. Senengane tim lho. Doyan. Doyan. Mergo doyane ning ngisor kajang. Nggih, nggih. Nyuwun
pelok 6. Anjir pelok 6. Bawa ya Pak De. Langsung ke wolo kesuwen, heeh. Tombo jampi saya sedaya para tamu. Nggih, monggo katur. Layang katresnan ke mawon. Layang katresnan langsung ke wolo wong bagus ya. Yeah. Nanjak ning kendang balapnya. Klaten bersinar jeng Cece hadir. Mugi katur keluarga Dawungan Gayam Dongo Karanganyar sekedar nanggani pun lelegankan di marju-marju kanu penggali sinabu mirsani widang ketakan gotee bang-bang witan kati piro seragen asri Sina sinaosa Jawa kados mekaten mertandane barokah saking Gusti Allah sampun mandhap dhateng keluarganipun panjenengan Bapak Sunarno. Nggih, Kang Mas. Anjir. Aman, aman. Cek-cek aman. Aman, Cek. Enggak ada yang mengganggu dirimu. Wah. Ya. Yeah. Sampun Thank you.
Uki mekaten Mbak Asih. Monggo ingkang putu pangeston saking keluarga Agung Pangombyong menawi dereng tuntas paripurna mugiya wonten suka lilaning penggalih dipun lajengaken dipun tuntasaken awet menawi sampun tuntas mangke pinarjo sangat mojo temanten kalih badhe lumengser saking palenggahan Rucat Busono Nalendra Gantos nggih menika ageman kasatriyan. Matur nuwun kawigatosanipun. Lanjut. Njih sembah nuwun Bapak mantan RT Gaul. Njih mbok menawi ugi sak mangke wong ayu Mbak Asih. Nggih, Kang Mas. Tamu agung saking Dawungan. Nggih. Dawungan Gayam Dopo Karanganyar mbok bilih samangke derek regengaken suasana pakurmatan ugi sedaya mbok bilih badhe derek regengaken suasana. Nggih, nggih. Anu Mas MD. Njih, kula ngeling sitok mawon iku kanca kula sing kula tresnani. Njih, Bapak Supri. Gerakan Garuluku. Lah nggih, Bapak Supri. Sing ngagem kaca tingal. Oh, nggih. Rasukan biru. Nggih. Nika dalemipun kadipeso kerja. Nggih. Kerja. Nggih, niki tukang nyanyi. Nggih. Ora dibayar ya gelem nyanyi terus. Asmanipun Pak Sinten? Pak Sugi. Pak Sugi. Pak Sugi gerakan Garuluku. Gerakan Garuluku. Nggih. Nemu gerakan siji ya, Mas. Kandhane. Pak Sugi, Mbak Menawi mangke ngersakaken lagu napa? Kekar piyambak monggo. Nek biasanipun Pak Sugi niku nyanyi dhewe. Nyanyi piyambak. Nggih, nggih, nggih. Kula telah sakirin nggih, Pak, nggih. Masukke sik wong ayu. Masuk ya, Mas. Heeh, alon-alon jarakan ya udan. Iya, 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 iya. Saben saben mapan turu. Bahun Mbak Ayu Asih layak kasresnan sampun katur diajeng cece silakan turun kembali ning ati-ati karo jahitanmu wingi sore dijahit alon-alon alon-alon jeng menculat mencolot ya Allah ya Allah amit nggih Pak amit nggih Pak ya Allah engko tak telikane nek mulih kok kene jahitane ki ambrol apa ora. Nunjuk sagung para tamu layang katresnan lumantar panjenenganipun Dyahayu Asih ingkang wiji saking tlatah matese sampun paripurna mugi saged nuju prana penggalih sedaya para tamu mugi kadang kula sepuh Bapak Lurah Bapak Bayan sekecakno anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih tan kantun mboten ngirangi trapsila sinarengan sampun jengkar saking palenggahan nggih Satmaja temanten bantik badhe gantos ageman kasatriyan. Kasatriyan. Nggih, wekdal mirunggan monggo dipun tanjakaken. Nggih, tan kantun boten ngirangi trapsila. Juragane Garuluku ora sah nganggo suwe, ora sah ngenteni terang pinarak ngajeng. Sesekaran tetembahan kali kanca-kanca Bang-bang Wetan. Saestu pakurmatan, monggo Pak Sugi. Yeah. Anjih. Nggih, matur sembah nuwun Mas MC. Anjih Pak Sugi, dulur kula lanang. Anjih, RT Gaul niku nek angon wedhus amor. Oh, ngaten. Nek kalih kula nggih amor. Tah sanget nggih. Ten ngandhape kajang nggih amor, sering. Monggo Dyahayu Ratri kabeh saking Polokarto. Kagem bapa kula Narno sak keluarga, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa saketo wilujeng selamat ayam tentrem buatan wonten alangan setunggal menopo menopo amin Allahumma amin. Monggo Mas Larno dipun niku dipun garap pas kali dinten e mawon ya Mas lali janji nih dinten e minggu cocok nggih cocok kali hawane
cocok kali hawane iki mengke Jawah menika rejeki menika ambien kula menika dipuntosi nggih. Ayo Pak Mas sampeyan ning lali janjine. Tahu tentang mau. Cie cie. Nah Pak Lurah mboten teng tang mau teng kolam renang. Niki waduke kolam renang anyar. Monggo, Cok. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Tenan yang teko kene udan. Pas hawane nggih Pak. Rezeki Mbak. Amin. Gona aku kuwi sing ngeteni udan nganti gelo, nganti ana arep melak sawah ra iso-iso. Ayo, mbokno wong ayu. Jane-jane kowe. Yeah.
Contone meri ku Pak Lurah sing anyar, Pak Lurah mantan, okay. Joko Boyone iki ya. Iki duwe tak kek kabeh. Aku iki ngilangke arep. Jurakan traktor ora payu garu lah ora ning banyu. Duit waduk iki sing akeh biyan, Mbak. Alhamdulillah. Iki lurah-lurah iki duite jek tandek. Lah nek mung tukang garu banyu ora enake bayare piro? Mantan Pak Lurah pundi, Pak? Lah niku mantan Pak Lurah, niku Pak Lurah iki Joko Boyone iki penyanyi kabeh. Nggih. Okay. Saya lebono iki aku mau promosi. Saniki, Pak. Ya sesuk nek terang ra apa. Jan-jane kowe ne. Ono karangku. Sembanuun Mas RT Gaul anomne. Oh. Kowe oh. Yo entrane nyawer barang. Bar garu dewe. Niki bar garu mluku blandrengan lho niku duwite niku ora umum. Nggih. Niki karo ngenteni terang, niki kula tak bawa sak pupuh men nggih Mas nggih. Nggih. Monggo saturan. Pupuh slendro songo. Oh nggih. Mengke dawahipun sesideman. Monggo. Niki agek ngetren. Gita, anje. Ipun gram yangi selundru songo. Dumateng bang-bang wetan. Dandang gulo. Wong bebrayan. Ceritane wong bebrayan nih. Mangkateke. Niki insya Allah ya enek manfaate nek gelemetani. Ana sing ora lestari. Kawian kula dhewe ne, elek-elekane ya ngubah lagu ya iso. Lanang dudo yen wadon rondo. Kabeh ana musababe. Dadi rondo, dadi dudo niku mesti eneng sebabe. Gitu Pak Lurah. Angge wangi gayane Pak Lurah nuturi para warga. Ana kang mergo patu. Mangapmu de ombo men to teh. Ayo nyacangkem ku ombo. Ora eling nyang ekonomi. Mongko jejodohan niku wong wedok niku mesti watake mata duiten. Nggih ta Pak nggih? Nggih. Yen nggih. Nggih. Alah, dajal kowe ora sangoni. Lah ya lingalingu. Bojomu ndi? Oh, sing dibuat kae ta? Mosok sing bayar kono. Ora taat mring agama. Dang tobato nyuwun pangapura marang Gusti. Besok ben ora dadi rondo. Tribake dulurku lanang Mas Saklek ya ning kene lho jurakane kayu. Are ra ngerti to Dek kat mau wah ngerti takon nyanyi mang-mang. Monggo menika sesideman dateng Pak Jogoboyo. Yeah. Bapak Lurah mbok menawi Pak. Pak Lurah. Nggih. Yo napunten le wangi. Monggo Bapak. Nggih. Monggo. Napa tak cedhaki Bapak. Ingkang badhe kersa ngaturaken sesideman. Mas Aklek yo, Ndang. Ora iso te kae. Nek nyawer pinter. Monggo Mas MC. Dilajeng Cece. Iya. Mas. Iya. Mas Cece. Nggih. Dibenake sik. Hei, rasa kok sendalnya. Ya. Ngelek-ngelek iki. Arek koprol apa piye kowe? Pripun, Pak? Arek koprol to? Mboten, Pak. Daud. Aja anjir lho. Kok nek kesetruk. Oh iya, astagfirullah. Lah. Iya. Setrum anuku gosong. Ya. Ngantuk, Pak, Bu? Ngaturi. Mboten. Dijagayengke mawon. Nggih, digayengke nggih. Gayeng napa alus? Gayeng. 50.000 to. Heeh. Pak Lurah. Cece. Pripun?
nyaket Bapa Joko Boyo. Bapak. Dalam wong ayu. Nggih, ndul rene ya. Ndul. Lah iki apa? Lah itu toh kok. Pripun, Bu? Pripun, Bu? Nek rono kula kesetrum, Bu. Ya tak geretke rada maju sithik, Cak. Kon rono, Mak. Heeh. Trocoh ra iki kowe. Srandale te kaya bak srandale bakul. Nggih, Bu. Nyuwun lagu napa niki? Buke-buke yang cantik-cantik cerita ini. Iya. Parudoyong tenan, Bu. Lah niki mboten doyong nika sing doyong, Bu. Kae ora doyong ning malah keporo ambruk. Oh lah iya. Aku mau nek rene iki to keperluan truk lho, Mas. Apa? Keperluan mobil truk iki lho. Heeh, terus? Terus dadi gosong ngene iki. Oh, ra dadi ngopo, sing penting waras. Kurang ajar kowe. Lah iya, lah nek ra waras kok ya teko kene. Antek ganjele di. Mengke ora doyong diaturake, Bu. Dijoli kresek gatel. Iki lho susuku mletot. Ganjelnya apa aja? Ganjelnya mau apa? Dan ini rapi enak lo tak ganjelin ini. Iya. Pengen tak dudut rasanya ini. Oh. Ya. Lugur kaos ya, Bu. Kaos. Kenapa, Pak? Pak E. Nyadel. Nyaket. Ras ijo kok. Nyaket toh. Jahat berarti kuno kui. Ora, wis nyiapnya sih. Selirannya nyaket toh Pak Jogoboyo. Kenapa? Terbaik sih di ganjel kaosnya bujung. Oh, kata aja. Pak, nek dompetnya buatan metal mungkin kulang teng gunung kemukus lho, Pak. Apa? Nyedak om. Kan mau gurbogem wae. Mangar sunat. Sunat. Urip pono kuto gede kowe tak tukane. Omah sa isine. Kowe apa-apa wae. Hatian sesi deman masih dua telas etang dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan ya tuku tanggung tanggung kir mas
to ning mata lara pranta disuntik ora kuwowo ora rindu dijamoni kok malah telu penake penake lara kangen disuntik kok malah nemen salah iso nemari yen aku dadi bojone MC turut jam 7 turut jam songo kita janggutku turut jam 10 laku kamar tak pateni matur suwun bapak MC ganjelmu iki lho kasku mau mbok cikuk tak pepe eh bencong ini iki tok bati lho mas heeh bati ini apa ayo sayang lho penak lho mulai dadi bencong jane ketemu tan kantun pekaten lha piye kadang-kadang bang-bang wiktan siang kalenggan ugi kerawan kadang-kadang seniman wonten ing tlatah kerja kathah sanget pamateri budaya wonten ing tlatah kerja pamundutan nunjih kanthi lelagon pepeling mila dipunaturaken al artis berdiri semua pepeling anjir ugi samake saged gabung bapak nggih sinarengan kadang-kadang bang-bang wiktan sinarengan Sri Atmojo sampun kepareng purna tuntas genyo ngerasuk nggih menika ageman kasatrian badhe lenggah wangsul wonten palenggahan dampar kencana pakurmatan semoga katur dumateng Mas MC monggo katur pakurmatan pepeling panyuwun kase kadang sepuh wonten ing kerja sinarengan kadang-kadang bang-bang wiktan campur sari jangkep kadi pira seragen asri nggih Wes wancine padha ning
Jum matur sembah nuwun Seniwati Bang-bang Wetan kan sampun ngaturaken kanthi lelagon pepeling minangkani pamrih kadang kula sepuh siang kalenggahan mugi saged tuju prana penggalih sedaya para tamu wontene adicara sak lajengipun kula aturaken kadang kula sepuh bapa mantan RT gaul nuwun Ambyawara nggih tebih saking raos panundung mumpung menika jawahipun sampun tuntas saring dipun sikapi kemawon monggo mangke foto keluarga saking ingkang mangku karya menawi dereng tuntas saged kalajengaken wekdalipun taksih mirunggan kathah kanthi mekaten unjuk atur dumateng ibu juru pangrenggo Busana saking seni dekorasi rias manten Mbak Lia Untuk Rejo nggih menika Ploso Rejo Kerja Karanganyar. Sawetawis semoga dipun jengkaraken rumiyin foto keluarga dipun nggih menika pending rumiyin mumpung menika saring jawahipun. Semoga mangke jumeneng wonten sangat jenging sasana wis mau pahargyan jajar sumanding Rama miwah ibu kekalihipun nguntapaken kunduring sang ya para tamu maliginipun panderek pangombyong nggih mboten dados menapa nggih. Janjanipun pupung saring nggih menika nggih mboten dados sak lagu kas ndang Mas. Sak lagu kas nggih. Ajeh setunggal lagu malih Mbak Ayu Cece neh, Cece wae. Kanthi irama sera sing gumyak nggih. Manut karo silirane. Iki didangdutke napa? Iya, manut. Anu wae. Eko sik menengo. Gedhe rasa. Ya gede dawa weh nek gede rasa resa nggih atur jing jejeg caos panglipur nika dereng paripurna pahargyan siang kalenggahan kok sik pamer bojo wae lah bojone anyar oh ngono diaturke dados a medun siji ya sayang ora sanggup bawa gue bawa ora. Hah? Tutup lambianya sing jero lemariku nanging pucuk anyar sing mbok pamer kene aku ning apa seneng aku yen mung pamer bojo anyar ning ngarepku hae dikasih pamer bojo bojone anyar ya mbak ya mbak manten bojone anyar mbak manten sakinah mawaddah warahmah ya ngomongane papat asik rasane patang tanesah kelingan kepengen nyawa sedelo wae wis semo tenan makasih ho ah ho tut
dari kota Klaten pamer bujo sampun katur lumantar kadang-kadang campur sari jangkep bang-bang wiktan kang wiji saking kadipiro seragen asri siang kalenggahan tasemakaryo wonten dalemput Bapak Sunarno wonten ing Karang Luh Gempolan Kerja Karanganyar mentas pitulus putra pawestri gandeng menika dereng pikanto cecolo sowanipun Mbak Ayu Ratri kang wiji saking Klatah Polo Karto Sukoharjo caos panglipur bang-bang wetan campur sari jangkep mbok pilih Pak Lurah Pak Bayan mbok pilih oh nggih wedal sak wetahipun kula aturaken kadang kula sepuh Bapak Pambyawara matur nuwun nggih matur nuwun sampun pikantuk dawuh sasmita saking pangarsaning pahargyan malikinipun inggih menika ketua Karang Tarunanipun Mas Marno Purwo Madyawasana dungkap paripurna pahargyan wisudan japanggih sang pinahargya lulus raharjo nir ing sambikala mboten wonten alangan setunggalipun menapa runtung rerentengan ya nyalumaksana tumujing sasana Unjuk atur dumateng Ibu Juru Pangrenggo Busono Ibu Juru Rias Dekorasi Lia saking pun Penduk Rejo Loso Rejo Kerja Karanganyar Mugi kepareng jengkaraken Winardyo sangat mojo Temanten kalih Jumeneng jajar sumanding Romo mewah ibu Ngontapaken kunduring sang Yomoro tamu Maliginipun Pandere pangombyong Bapak Besan Sutresno sangat mojo temanten kagung saking lalatan Karang Pandan
kula minangka talang atur saking Bapak Sunarno Ibu Moyani kang pangku gati ngaturaken ageng panuwun awit rawuhanipun lan sedaya peparing bebantu ingkang arupi menapa kemawon bebasan lemah teles Gusti Allah mugia ingkang paring piwales dumateng amal kasaenan panjenengan sedaya maliginipun bapak-bapak ibu-ibu sepuh pinesepuh pandere pangombyong risangat mojo pinarga temanten kalih ingkang tansah kula hormati kanggo-kanggo durgomo medhak sangkala sirna mugi rahayu ingkang samya pinanggih sejayanipun widodo kalis ing rubido cekap semanten wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal taksih badhe kalajengaken atur lipur saking mur kadang-kadang bang-bang wetan campur sari sakwetahipun wekdal kula aturaken dumateng Mas MC sumangga sumangga nun. Alera belera banyone